gunane sindene delok to. Sing cilik kok Mas ndak ngantuk sih. Nah, sindene wapi ayu-ayu Dulungane digeden dibungkus blas. Nang sing dulu ya dibane kok niku nang kapoten dulungan. Ya jumeneng Gimana Pak? dispati serampak. wes lho protes kula niki pelanggaran Nek aku kon kiprah. Dan ini dia penari. lho serampat saged janane kok iso hebat to nek Jajal ndok nek sampe lungguh iso joget sapat jeneng wapi. bayaran pek ya ben ilate urung diombeni kopi serampat Kandene kami baru udahan belu. nek iso joget sampat Sapat. kaya aku yo geden bener lah kaya Sapat. oh dagang sito kok goblok kabeh Apa-apa barudan ngomong kopi ora resiko. serampat umpama kok dik galau iso pitukono apa Ya ora apa-apa, ben disampaikan ngene dhewe. Kang aku urung jelas iki kok sampe iki. aja ngono to Pak Cito lho mengelolani ninggah ngoten ya Aja mlesek Pak, ukur saka omahmu. Bener banget kopi sih ben ora kepetoten Mas aku yo dikek kopi kok Wes Mas aku gak sakit kok. kopi kan masa gak seneng Lho nek senenge seneng Mas, aku curiga katai kapan diteliti fresh. Aku yang hafal. Lah nek ngomong milih kopi ya jelas kopi ireng timbang kopi susu. ojo nek iki malah Tenang. nek kopi susu ini menambah kesehatan Pak Sehat 5 sempurna toh ditambah susu kuwi nek kopi wis marai melek tambahi susu malah iso tambah tahan staminane Tapi ketelik Mas, ora kaya kopi ireng. lho kok ngono kuwi Lah nek kopi ireng kan irenge kabeh. lah nek susu Irenge siti. Gini. alon-alon supaya nek aku serodot paham iki ngoten nggih Nggih. kopi ireng karo kopi susu nek kowe Kopi ireng. nek jenengan ngersake kopi ireng apa kopi susu selera Kopi susu. kopi susu Ojo Pak, kopi ireng ae. Mbak, jelas nih Jenenganku nek kopi susu ketelek Pak. Mergo kopi ireng karo kopi susu ki beda. Bedane napa? Nek kopi ireng kan irenge kabeh. Nek susu. Irenge siti. Nek kopi ireng direk aku. masa sih Lho sini mergo wis dulu campur bumbu. masa model ini irenge kebiar apa nik-nik ini kudu jelas loh ini ya model ireng ini wis kebiar dicampur apa jek nik-nik Lah, wis lho pulen dadi siti mentel. masa aku racun lagi loh dikali loh lu kete serampat ben ditanjak nih Mergo kopi ki nek kakan susu ki ya ora apik. loh kok jero neta kok jero neta ayo aja mari horor loh kamu sama aku itu sebagai dagelan muda duaga gandul gandes barang kopi ini unggah-ungguh sopan santun toto tomo ada ketimuran dijogo Lah tapi iki ilmu Mas. kok ilmu ki piye rebok susu Mergo nek kakan susu ki ora iso ngaduk. iki pikirannya semuanya rusuh nih Kok rusuh piye? lah wong kakek susu ra iso ngaduk iki piye Lah kowe roh kucing. roh Kucing ki susune piro? 6 Berarti nyatane berangkat. Kowe kok cuma kucing susune nek terus mati. oh alasan bisa diterima Ya wes. monggo niki dos pundi Mas Tegar Mas Dalang Mas Dar Sampak. sampat monggo Ya, ayo. Yo, cok, sampak. aja nanti nyala yo pengen ngerti
ini piro. Mangkep dolanan mobil kowe sur Mas aku. Balai sampean kene iso dadi ngene iki pinter nari nek gawe piye. Iya toh. Buatan ngetos dari buatan jarak kan. Yo jarak kok nyatane di lebokne ning gone sanggar tari. Anak orang jarak ki rumah aku. Ya yo modele koyo sodas. Modele nemoni kowe. Apa? Lah niki nggih nyuwun pangapunten Pak Denipun. Menika nggih riyen iki rencang seni kalian Bomo Suwoyo, seniman ketoprak kondang zaman Srikawedar. Ya wis sarwa detam, sapa sing ora ngerti gantenge Pak Demu karo bapakmu. Rupan. Maka Kok koyo kudune kan lho padahal panjenengan Bapak Sarwaka kuwi diantar dadi Bambangan rol hebat. ya Rostamadi yo jos bapakku. praenanmu lho. Apa? Kuwi anak asli apa anak oleh mek-mekan? Ya asli Mas. Tapi biar mergo kesalahan. Kesalahane di. Nah, karena ibuku kan arep kabeh dhisik. Eh, Lah malah gagal akhirnya meteng dadi aku. kabeh kok gagal ini? Mbokku kabeh pil Mas. Orang malah berhasil Mas tapi meteng neh. Kok iso? Lah piye Karo mobilnya. Pilih. Pilih nenek sing ora karo putih. Iya, Ro. Wis diombe. Bener ora? Sing ijo. Yo lomba wong Ya sesuai prosedur. Heeh. Tapi kok iso meteng nih? Lah piye pilih diombe lah ketok bulu katoke mbokku wis tok jempol. Ane langsung meteng. Kuwi sing trongan yo pakmu. Ini dapur tenanan. Kalau badai. Berketen ya ngomongan kepiwet ora tau bener blas. Rumah lagi. Oh, kinci betul. Nek kira lanang kok wedok. Kak, walah, iki liyane omongan mangel kupingem yo budek. Mboten ngertos. Ora ono yo wis aku ora takok kowe. Wah, ya kan. Lagi ya iki ya. Di bawah ini nggih. Bawa nggih. Saged. Iki taline gondi Mas. Arep apa? Engko nang kubur. Wah, aku dolanan lho problem dengan lho. Api. Api. Anak Hindu. Alon-alon dulu aja ngerti ya. Kelas itu nama sih. Kelas 3 SD. Prarugi Pak Suparno ki alhamdulillah anak turune berhasil kabeh. Matur sembah nuwun. Saurunge langgam ben napas utawa tarik napas lepaskan. Tarik napas lepaskan. Astagfirullah. Ini mangke padang nih, aja nyepele lho. Bocah apik penting. Balik kan yo piye ngono Mas. Wong nonton kan yo napas ora oleh pedot. Iki
Bang nih. Nggih. Monggo dilanggam niki kali halo Minum dulu dah. Minum dulu. Enggak usah. Pertama apa pertama? Beneran nonton nabrak kenal. Ayo malah lesu ta, malah lesu ta. Kae mak ngomong ke tuh wong mangkel bikin mangkel ora yo lesu masaku. Lah kok yang ngono ku aja kur to, Rek.
Lah, Mas tak takon. Iya, iya, iya. Iya. Telu iki pacarmu sing ngundang. Iki urusan keluarga lah sampe Aku dari Pak Cito pancen saiki ngeyel lah. rasa ngomel bener Dek, harus dijelaskan. Iya, ayo dijawab iki adike sing takon. Harus jelas. Saya belum jawab, dihatok kentole lho. Hatok kentole. Dek, pasti orang di pacar. Ini dibitui. Nah. Siapa kamu? Ngaku. Tinggal telu ki wis duwe yang kabeh. Berarti sampean jomblo, Mas. Ngono. Berarti sampean jomblo. Iya. Enggak apa-apa, lebih baik jomblo daripada tersakiti. Alah. Masa kowe malah nyepele. Kudune milih. Niki umpama ibarate ya Cik ya. Niki nyon sewu Cik mumpuni rek Cik rene. Enggak umpama kok sampean milih, sampean setujune karo sing Budi. ndi? Ayo antara ketiga ini. Kakak setujune karo sing ndi? Aku nduk, nek aku lah usul. Ya. Kakak 5.000 lu sing iki. Kok kacek mangel. Model ngadulane lagu butuku ning Shopee. Kok kacek mangel wis sinden. Menika ini Pak, praupane hebat-hebat. Sampeyan kan milih niki mau manuk iki. Praupan ini Yo nek raup lah ora. Iya, pasuryane. Nah, ora pasuryane sae-sae. Niki nek mami manuk nyun sewu. Iki kan kaya perkutut. Kaya perkutut Perempuan kuat patut dintut. Dintut. oh ditut kena dicontoh. Dadine najan to cilik tapi kuat karo nada-nada sing tinggi kaya iki mau ki angel lho boko kelinci ukur muncul ora ngrimo iso lho. Iki gara-gara kopi angel ngombe aku. Mas, gagelan iki kudune sing pelos tak siji ora kabeh. Lah kaya nulari ya. Iki perkutut. Lah nek kan milih niki iki cara manuk kutilang darat omongono Mas. Kok iso kutilang darat? Kurus tinggi langsing dada rata. Oh. Nek iki bodine meh padha loro iki padha iki. Lah nek loro ki apa? Kutilang dapur. Oh, maksudnya Kurus tinggi langsing dada siap tempur. Wis siap ki dadine momo kok kakakmu Tegar ngersake loro iki wis siap karek golek dina. siap tempur bleng bleng bleng. Lah nek sing ngene iki sinden sing Bojonegoro iki kanggo ninggaden iki kok podang kuning omongan. Kodang kuning iki maksudnya Postur sedang, bodi kulitan bening. Lho, Resik perawatan. Iya. Perawatan nek loro iki mau condro kaya manuk apa loro. Di gentenan aku wis wis siji loro ku bapak sing loro sampean lho. iki. Heeh. Iki kok wis gak patek roh manuk. Tak ngono lho, senengane ra ngono lho. Maksudnya ini wis jarang metu-metu di rumah saja. Lho tapi kan dicondro to, kene kan perkutut. Kutilang darat, kutilang dapur, sing penjenane jenis kaya podang kuning Kuning. duweni Weni pulang dari sinden kondangnya Blora Mustika. tenan tuh seneng manuk to. Sak ora. Lah iya Paling nek loro iki minimal kaya manuk empret lah. Oma kompret iki nyepele om, dijek kopet ngene pun Pak Nur. Nyaturi. Aku yang mikir empret karo sakmene gedene mengkok ning pariak. Lah wong iki lho yo alhamdulillah subur-subur kok iso empret. Empret tegese Karepe apa tegese? Tegese. tegese Kok tegese? tegese iki mergawene mempeng pengangene diirit-irit. Mergo iki wis diteluk ibu, wis diteluk simbah. Dadi kewajiban noto anak putu. Saya tuwa iki saya mapan pikirane. Nah, saya tuwa, saya legi. Oh, yo ora mesti. Saya mateng. Apa anggere tuwa iki lagi? Iya, iya. Yo ora mesti. Apa? Yo ora mesti. Lah piye? Ya iki terus ora ini. Terus nae. Ora tak terus der ora. Lah engko wae tengah mau bedek. Lah aku ngomong liyane nyanyi. Aku tolong itu dibedek ala kale rono. Mah iki jagoan iki. Lah iki bolo kabeh kaya iki bukune dagelan sane wis dicateti ngawur ae iki. Berarti aku ki ndredeg kok mugane ngene iki kok ora tahu. Lah kan ndredeg
cepet menyang. Karena kalau neng omah ae aku tak njupuk dhuwitku dhewe. Ini gak kalong kanggo kowe barang. Oh, ya kocok-kocok butuh gue kok. Lagi niat iki nang kuyung nang hanong gati. Orangnya tuh Mas Tegar ya. Ngira pantes aku yo ndek gladi wano ngedus pisanan pagi kalian panjenengan Mas Tegar. Ternyata bibitan-bibitan dalang-dalang muda ning gone Blora iki luar biasa. Generasi insyaallah budaya kita nggak akan punah dengan zaman, tapi akan terus maju. Ya pemana ini tiap pementasan selalu di live streaming adanya WMC, dirawui kalian penjenengan nonton SBA, betul. Dan semua para fan klub wayang yang ada di Indonesia itu mesti hadir. Kerukunannya kompak luar biasa. Iki nyuwun sewu Mas Gandul. Iki kathah pamundutan saking sedulur SBA leres gitu. Sedulur ngersake Kayuban. Bubur wangi mandape kijing miring. Wau saking Bapak Keamanan, Bapak Kadiran nggih. Kadiran ngersake podang kuning. Oh, alhamdulillah. Terus budi? Bisa, menika tayupan riyen. Niki supados jangkep anggenipun tayupan. Nggih, Wong tayub iki kudu enek pramugari. kok pesawat. Ora kok pramugari pesawat kok bocok. Nek umpama campur sari ki MC, nemu nganten Pranoto Coro. Lah nek tayub iki pramugari sing mimpin suatu acara. Lah nek pramugari melok tayub terus diloke kancane. Anggene ora pramugari kuwi kok iso. Pramugari tayub lho, kowe ngerti? Tata busana, tata wicara kuwi sing mungguh sing pantes dadi pramugari wis rasa dados. Monggo katuran minggah panjenenganipun Bapak Rujito dipun papaki lur dulur. Ben kesel yo ben. Sambat lempo kan mau oleh dulure kok sambat kesel. Karo oleh dulure kok kesel karo. Kudu semangat. Panjenengan teko iki salaman kok iso gaya isak. Cukup berani kok. Kok ganti, Pak? Bila aku tuh bingung, aku bingung kok. Aku nganti kuatir loh Mas. Nama Pak Sito nganti ngesakno. Anak double MC. MC di lokasi kedua ini nyataran wis ceklam sopo terop. Yo saya Ora kok saya. Lah, Kabuatan berbuang akeh. Lagi aku buah. Ora, Pak. Lah kok mentolo rene. Aku nih menilai, aku ya bebas. Nek kaya ambek ponakane model. Lah aku iki wis tuwa iki. Lu aku suka aku sama Mas Yuda. Tapi kan dia betul. Bukan orang sembarangan. oh sembotur lho nggono. Iki ora wong sembarangan mergo iki wong edan lah. Rumah cakarum jujur ya. Bener-bener beliau nyanyi satu. Pak Dito niku pun terkenal ke budi-budi niku. Lah iya. Anu keturunan Aku desa biru, Mas. Mendampingi. Kesane ngendika, aku nyadari Bapak rubun. Mboten. Kula kan anak murid jenengan. Bar kopi iki unggah-ungguh sebagai pemimpin itu harus ada yang mendampingi. Pak Presiden enek sing dampingi menteri. Pramugari enek sing mendampingi. Monggo ngendika, Pak. Matur. Betul. Ora sambut ngombe. Pamun sukan baik. Ya aku dari sampean lho. Aku sampai ngomong. Lah pripun terus kula sebagai anak murid jenengan kon pripun nek ra mendampingi kon pripun? Ya satu kok damen kok jadi nyontok apa sok-sok. Lah terus pripun maksudnya pripun? Kowe kira dur ngajeni karo wong tuwa. Lu paling gak piye, lu dindung kopi kan ya iso. Oh, jadi jenengan ndika iki oh paling ora disuruh didorong. Lah, Aku kasih dorong ana penyemangat. Nggih. Lah ngono lho Pak, omani sing beto. Lah aku anak Lu murid paling elek goblok. Lah kok sing lono yo apik ya. Kok dhewe osi-osi. Tapi kan bagus. karepe Tapi kan terus manis. manis. Manis.
Piro manisku? Manisnya Kamu dia. 400. Oh iya. ya Kena penyakit campur sari. tapi ya kayak gini. Para diabetes kok malah bangga ya. Lho, mergo mlebu ning gone materi seni karawitan. Ibu, lu ora kok kandung kok bilang matok opo sebenarnya? Nah, kecil lho. Saya Pak. ini berbobot. Lah, ngono lho. Diabetes Diabetes. Katanya gulanya kurang akeh, mulane dia mau makan yo entek rong piring yo. Ya. Dia butuh sasa. Aku tak ngerti. Oporone kan enek lagune. Kencing manis, pancen angel, tambah manis. Ngawur. Kowe diamuk kali buene kapok iku. Lalu kita pemerintahan ini soal kemarin penaturakan ngerasakan pelangan berkesan balik kanti gending pupur wangi itu diri Lan Kang Beksa mengko dipun aturi dulur-dulur SBA napa sinten iki. gak rubah panggung di mana mengakai Pripun to iki panggung kuat lho, Pak. ya mewakili diri berdua Oh, ngaten. ini ayo ini diantara bertujuh ini yang pupur wangi itu bisa Kok sakit ngoten lho? wes kerana jarak zaman aku jadi dulu rawitan kewes kondang pupur wangi maibrit pupur wangi wes nompak tepur Purpur wangi wedhek niku to. Wedheke cek ngangge karungan nonton lho. lu paling gak nganggo sing diasut tuh Nek sarikan pun perawat. Ukur wangi ki tembang. Oh, cocok gitu. Oke, derek monggo. maka dulu tomblok diaturi pupur wangi batos Nah. Wes Besok ya, Pak. ah lu juga Yo olahraga. semoga kemarin sambung akan selamat pas dan mas gadis oh masih tunggu
Pemulutan Bukan iki Jika sampai kemarin Pemantas untuk kita kan Selanjutnya menapa digandes Podang kuning saking Pak Kenduren Kadiran. Pak Kadiran itu sendiri. Oh Pak Linmas. Nah, Kuwi ngira Mas. niki sampean bojone gelare kondang. Piye? Nek Tentara Angkatan Darat Iya. niku gelare bojone Persit Kartika Chandra. Loh, kok paham? Loh, aku iki calonan tentara. Ini kan calon marinir. Marinir. Enten tak, kudune nggak ngau sijine iso cekol kaya pelo-pelo. Ada mau teluk loro. Kowe ngerti sebab apa kok pelo? Sebabnya apa? Wis tak eleno, ngomong permen iki dimutak. Pernah kamu. Ini penyakit yang pernah itu bisa wong senangan garap wong. Kuwi larangnya apa? Loro. Lah ya lara kok nglumpuk. Pengen manggon ning kene diapakno, dhewe pengen manggon kok. Nggih. Aku tak manggon ning bibir ya. Sing penting jenengan kuat. Aku semangat. Semangat angger atine seneng dilosno. Aku pun jare wis ngontuk. Terus Krugo. Aku Urip meneh. Iki lho jiwa seni ngono kuwi. Dik. apa ora tau nanggap. Anane ra tau nanggapi saking padete acara. Aku ngene iki cukup melinggat, aku gak pengen nanggap. Lah apa kok? Delok, Pak. Senengane dulu. Mas aku saya nek mau nek TNI Angkatan Darat mau Persit Chandra Angkatan Chandra Kirana. Lah nek angkatan iki. Laut apa nek laut? Iya ada angkatan laut. Laut. Jalase Mas. Nah, nek sing udara Iya ada Garini. Nah, Pak Ngadiran kok iso nggih julukan aku ngantene julukane apa? Ngadiran ngadiran. Sinten? Kadiran. Julukane garwanipun Pak Kadiran. Gelare becik ketitik Allah. Lah mereka sing ora yo mek tangga. Ayo pulutan podang kuning dasurke. Sing anu sapa Mas Tegar? Dik Jenita. Oh, ngaten. Ayo sepatu jenengan sepatu apa jenengan iki? Saya Mas, ini itu tak masakan. Burung Mas. Kowe iki kok kowe tenawin kanggo tombol gantung. Dengan kok iki sik seneng Mas. Lho gak yo mengko pandangan itu kok. Nek jenengan ora pandangan hidup, nek jenengan iki perjuangan hidup. Lho, apa nek kriteriane dhewe ta? Oh. Dadi nek pandangan hidup kuwi usiane keberapa? Kaya Mas Dalang Adalah Mas Jat Tegar niku ini iki termasuk kategori pandangan hidup. kok iso pandangan hidup? Mergo cara roh lawan jenis nginget notok ngono iki langsung hidup. Semangat, semangat. Oh, hidup semangatnya bukan. Layak man kudu ditembung kabeh. Mergo pandangan hidup. Sandure Mas Tegar usiane kados penjene Pak Mas Nur, Pak Nur. Karena kayak pegangan hidup. Mergo nek gak dipegang ora hidup itu. Masuk ta? Masa leren dipegang. Maksudnya ini untuk momen-momen cinta itu beliaunya harus Perlu pegangan. fokus dalam keluarga. Kudu duwe pasangan sing pas seiya dan sekata. Memegang erat. Memegang erat. Dan nek kados Pak Cito Perjuangan itu. kok iso? Mergo digoreng dina iki wis ora. Semua itu perlu perjuangan paling enggak kena gedulanan. Abo malah saya ranggelan. Iki monggo podang kuning. Iya, podang. Wis semangat. Bocah sekolah Yo. pilih om Saya kok dekat. Bagas ini kandangane angel lho modele. Nek malah ngrawur bagas iki lho modele. Kenapa, Mas? Padha-padha diputus cintane. Gabut terus akhirnya dolanan gol. Oh iya bener. Kan bisa yo Gus yo. Bukannya angkat Ora apa-apa kamu kuwi urip aja. Lah wong ajane kok ngarani gunang karo gok. Lah iki mara tuane dino bojone. Apa nih? Tidak apa. Tidak apa. Aku ngono kuwi. Pas dia sendat beraduk terus. Oh iya. Apa lile mangkati rada manang Kena apa? curiga ngopo sing mergawe kan aku. Iya. Lu mantanku. Pak Cito kok iso di aku bojoku. Lah aku mesti nomor, aku di nomor betul kok. Iya jajal. Pak nyuwun nomor itu gopo. Gopo ya Pak? Iya, nomor betul. Nah, ngono lho nek manfaate.
Lah kowe kleru. Lah masa kene bagi kene kopi sore wayahe budal sedeme. Ya. Anu Pak Cito wi anu. Pak Cito besok ya sampean ibu. Ya piye iki lho jarene kok ibu antrok. Lah kok apa ora ora? Kok sudah bojoku maksudnya sampean. Lah Pak Cito. Lah kok seneng bojomu kok. Sampean maksud piye? Lah kok aku seneng bojomu. Baru iki tak gebok kowe. Masa seneng bojomu kampung piye? Iki ra trimo iki ning gone desane sampean terus kok koyo sak dulure sampean aku mau senggo wedi lho apa piye? Aku ra putus. Akan juga anak. Kowe iki balaku kok ngewangi aku. Lah aku nek ngewangi kowe kok bayaranku piye? Kok kaya ora tak. Iki Pak Manongko berdua selamat bayaran. Ayo podang. Bodang Dik. Kowe gak duwe sapa-sapa. Boten. Wes pokoke aja nganti duwe apa sih. Lah WA fotoku tak gopo ngene di SMP kelas 1 lah. Kok ndak paling WA kon ketemu preksa. Mangga ngenangkani pamundutan sakniki. Napa mangke mawi bawa napa? Lho piye to sine nandane Jonegoro yo bobo. Oke, siap. Walaupun wujudnya hanya Kowe iso menerjemahkan ya? Paham. translate Kudu nek rampung lo tanggung jawab. Ora nang penyaut tak lugu nek. cukup kopi Iso gelar kudu iso nganti gulung lho ya. Ayo, lanjut ya. kayak reokan dengan bubuk balik mana membuat talinya berontong. Kowe gak tetoni takon sing iso sastra. Berontain apa lah? Brontoi ora tresno. Lho, kasmaran. Apa jenenge? Anu njuk nolak broto. Membuat talinya galau. Jatuh cinta. Galau wes. Galau. Penting bahasa Indonesia. Halus manis tur Ayo. Lah wong gaweane ngarit kok lek nganggo bahasa Indonesia. Oh wajahmu iki lho, kok wedo ragu nganggo bahasa Indonesia. Iki rai wong ora kethek. Cangkem offset. Modelnya kok buang gak ya mbak? Lebih nek aku ki kethek, lah kok mbok totne. Lho nek ra padha ketheke kok yo iso. Yo, ketheke nek ngono ragu to. Apa? Pak Cito. Lho, nek ra padha ketheke apa iso ngundang kethek? Iku ora men kethek. Lha kok kethek kuat. Lah aku tak ono tak duwe. Oh iya. Pak. Kalau yang bibi kok kaget. Ayo. Halus dan manis Menyenangkan. menyenangkan. Makasih Pak. Mati deh. Sudah lama aku berpetualang. Ngembara. Lah iya kuwi petualangan, ora tau terus bulan kok. Lah wong pancen sampean gak ngerti to. Iki bener nek dilane wong kethek wong kewan sing paling ngeyel dhewe nggih kethek niku. Lah kok iso? Lho ngeyel. Nek diomongi yo senene ngono kuwi. Wong e do kewan ning donya iki sing paling ngeyel dhewe kuwi kethek. Lah kok iso? Lho ngeyel. Kuwi omongane sithik aus tapi mengenal lho kuwi. Sing kenal. Ora apa.
Jangan hiraukan anjing yang menggonggong. Boleh isi Mencari si Mari kita sedih. Itu gokong lek. mencari si podang kuning. Ya. Senari kuning ya di Senari kuning. Dah neo bahagia. Enak banget mereka lidah neo gitu. Lah ibu itu kayak dah neo. Ya. Dah neo bahagia. Betapa malang nasibku ketika ditinggalku. Iya. Eling-eling yakin diatur coba. Yakin diatur. Betapa bahagianya hatiku. Nyanding pisau Nggih lah Mas Pak. Niku mau ngundang awantar to Mbak Sito. Prito. Dereke dalang-dalang kondang panjenengane Ki Sigit Arianto, Bersau. Wijo Kangkong, Bersau. terus Cahyo Kuntadi, Bersau. Yanti juga terus kowe batepat dalang-dalang ini nanti Mas Tegar insyaallah akan jadi dalang kondang yang ngagek Bojonegoro. Tor. Wes widak. Dia tak ngene yo Mas. Apanya Mas saya? Ya paling sing Saya Sumiratho padane karo sanggar liyane iki ngawur ae. Tetep kreatifnya. 300 apa toh? Tunggak tak bilang. Lanjut apa-apa. Ayo. Oke. Ayo. Nah, yang penting gayeng. Penting gayeng Bang. Ini apa mau berdua? Nah, Yuk. ngobrol pripun? DJ. Engko yang kedua. Velocity. Jadi bisa sendiri. Yuk.